Ya. Luwe becik paten ana timbang pepisahan mring tiakang selestia rewangi samudana marang kula Streaming langsung sinarengan putra Irama audio saking syuting Lupuh Sragen Mbak Rosita ingkang wonten ing Taiwan wilujeng midhangetaken aku isih mampu ngladeni solanmu mongko kowe bocah gunung anatian bocah gunung kadugahan nyerimpung jiwa ragaku kok kurang kahormatan mamrung rupa ganti injo urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah saisine kowe apa-apa wae nadyan sesideman meski tak wujude makarya sound system Tresna Nada saking Kwayon audio sound systemipun Tresna Nada syuting Putra Irama saking Gambiran Cangkol Plupuh kagiyaraken langsung lumantar Radio Murni FM luwe becik paten ana timbang pepisahan mring tiakang selestia rewangi samudana marang kula warga garwalan putra liwat kincange alismu kuwasa ngandhang rasaning atiku nadyan wis lingsir yuswaku aku isih mampu ngladeni solanmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadugahan nyrimpung jiwa ragaku kok kurang kahormatan mamrung rupa ganti injung ayo simen anyak glo wis SMS to iya beb pulsane segera tak kirim ngono to walah men mbok tobat to men
Mbok diingeti iki gendane. Lho. Makasih ya, Beb. Yo. Makasih pusane dah masuk. Alah men. Urip ana kutha gede. Kowe tak tukone. Omong saisine. Kowe apa-apa wae natien sesidem mesti tak wujudne. Murwakani Manasuka nenggih langgam sesideman ingkang sampun kepareng katuraken